Wilujeng dalu Mbak Niken. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu Mas Baut. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Saking dalem jam pinten wau? Jam Mati setengah jam 5. Setengah 5 apa? Jam kula mati. Oh, jame mati. Dadi ora ndelok jam. Mboten sah sing penting dugi. Ning ndelok anggaran ngono to? Wah, mboten lah niku. Tenan ora? Kula niku sing penting pun sagu kudu tuwuh. Wah, lah ya kuwi apik tepuk tangan. Ora usah tak keploki. Lah ngapa? Wong kudu tuwuh ki mergane aku butuh kok. Sing paling utama malah butuhe Lah, kowe. Yo. Jare yo ono hawane koyo ngene klerek-klerek ngono bareng. Pokoke nganu acarane wayangan karo Pak Kenyit ngono jenengan langsung sagu. Sagu harus mari. Lho apa-apa kene ning ragate kok. Nggih. Alhamdulillah tinimbalan sowan wonten ing wewengkon Selang kalih. Selang kalih. Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Ingkang kawula hormati wonten ngarsanipun Pak Dewan. Asmanipun lengkap Bapak Dimas Kursiswanto AMD. Sampeyan ngerti ora Mbak Niken? Terus pundi? Pak Dimas kuwi ngupayake ora mung gelar budaya. Oh nggih. Ya sing fisik ya diutamake. Oh. Iki bali padukuan iki ling ngusahake Bapak Dimas Kursiswanto, tepuk tangan. Luar biasa. Mbak Pak Dimas. Mbak kula nyuwun tulung. Apa? Fisik kula niki lho, Pak. Lho, iki tegese lho jenengan ta pirsa. Iya. Iki sing jenenge dewan yang punya integritas yang luar biasa. Oh, Menyatu karo iya. warga masyarakat. Ya. Satunya dewan sing ditas iki. Integritas ki maksudnya menyatu karo warga masyarakat. iki dewan sing ditas. Tanggung jawabnya luar biasa. Loh, tanpa adanya Pak Dewan, Betul. loh, Iya. karo warga masyarakat, Pak Dewan sing rumangsa rang rumangsani. tegese apa kuwi? Rumangsa iso lungguh ning dewan ki mergo ngrumangsani sing dadekke kuwi masyarakat. Bener. Mulane Tepuk tangan. dheweke menyatu karo warga Mulai masyarakat. tetep kelingan karo masyarakat. Lah kuwi sing bener. Selalu Pak. menyalurkan aspirasi masyarakat. Betul. Bener. Sing diunggulke budaya. Budaya. Sing disebut budaya ki apa? Apa kuwi Pak Mo? Kebiasaan umum yang masih terus dilakukan dan diuri-uri itu Ah. adalah Oh. budaya. Utawa basa Jawane budidaya barang sing wis meh ora ana kuwi jenenge budaya. Sing sinau sesoren iki. Kowe Ya, ngono lali kuwi. ngono ngucape kleru lho kuwi Ken. Melakna ya Iso ngaten, Pak. lambene kami sosolen lho. Kami sosolen niku napa? Lho sadurunge diurusi Pak Dewan. Lah saiki ya cerdas. Wela. Dibiayani ya. Iya. Apa-apa ki nek nganggo biaya jebulane You lost. Ning nek upama sepel, Gue nek sepel ki sok masuk angin.
Lah ya kan ngalir kok kaya urip lho. Pak Dewan ya iki warga masyarakatnya ya hebat. Heeh. Tanpa didukung warga masyarakat ya tangeh lamun Pak Dewan Iya. lenggah. Ning terus Pak Dewane hebat, ternyata warga masyarakat yo maju. Lah iya. Ayom ayem toto titi tentrem. Nah. Jumbuh Kang Ginayo sembodo Sembodo Kang Kang Jinongko, basuki Kang KST. Saiki Yang ngene utama. bapak kan proses. tanpa dikawal dewan, Betul. keinginane awake dhewe tangeh lamun kelakon. Iya. Nyatane dalan sandingku. Ngopo? Wiwit aku lahir nganti tekan siki meh lahir meneh. Ora mung Ya wis wujuding wis budaya. program. Ning yo kuwi ora kesalahane Pak Dewa. Lah Lah iya. terus Lah wingi ora menyatu kok. kok iso? Lho jeneng sapu kae iso kuat mergo bersatu. Lah iya. Coba nek maju sada loro-loro gur siji ya ora iso nggon siji. Bener. Tur ngene Mas Baut, Pripun? sing jenenge pemilihan anggota dewan umpama karo pemilihan bupati kuwi beda. Oh, tegese Umpama beda. pemilihan bupati kowe wingi ora melu nyoblos, kowe tetep direngkuh karo bupatine mergo kowe tetep marga masyarakate. Ning nek pemilihan anggota dewan kuwi witing tresna saka kulino. Mana yang memilih itu yang diprioritaskan, tepuk tangan. Mula do milih ya. Nek kula sakniki jan beda ki. Lah kok Witing tresna jalaran wonten anggaran kula. Lho wingi aku ora tepo kok barengan nang anggar aku sakniki lho ngapunten. ya ngaten. Di sisi lain ya kabeh direngkuh, Mas. Kabeh Jenenge iki dinyati ibadah bismillah gitu. Indonesia itu negara yang bersatu. Heeh. Dadi walaupun genderone werna-werna ning tetep nyawiji Ah, dadi iya. siji kabeh direngkuh. Sing genah ngene Matur nuwun. wingi Nek gendera tetep merah putih, minangka gur kendaraan. Nggih. Nah, lah saiki nek wis tekan terminal yo Pak Dimas harus bisa menyapa yang ada di terminal. Iya. Supaya Betul sesuk sekali. kendaraan ki makin penuh lagi. Iya. Nek cara kendaraan bojo kula niku kendaraan napa, Pak Dimas? Napa, Pak? Napa, Pak? Nah? Bemo, oh bemo. Bemo. Bemo ki rodane telu. Bemo, Pak. Ben rapopo sing penting tekan nggon. Lah timbang ning nganggo Avanza tek bensine. Iya. Nek sama kendaraan to kan, si Baut kuwi ora bemo. Napa? Yamaha 75. Oh. Taune tuwek ya to, pobule akeh. Oh lah kono ki radong. Lah ngopo? Radong Vespa sing biyen teng gledek saiki regane piro? Jangan menyalahkan barang antik dong. Iki tak ngene iki ya rada larang ele. Soale kelebu antik kuwi, Mas. Ayo, kowe kelebu anu barang 2017 antik. wis ora metu sing kaya ngene iki angel kan. Pun tenggane ugi Pak Penewu. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Lajeng sedaya ingkang rawuh matur sembah nuwun Aku jajaran sing gumun ki malah kepolisian. siji. Kepripun? Kang Poyo. Kok Kang Poyo? Lah wiwit jaman biyen piyaga ki eneng terus. Lho almarhum Pak Habi Sugito. Derek. Poyo ki nderek. Oh. Almarhum Ki Sutono. Pak Poyo ki nderek. Derek. Oh. Dalang kono nderek. Oh. Luar biasa. Kowe ngerti mergane apa? Mergane piyayine pinter. Lah ngopo? Ora. Lah ngopo? Kang Poyo ki paling jujur. Oh. Walah Mukane kuwi. dienggo terus dene paling jujur. Iya, lah wong kuwi ki arep selingkuh kuwi ngomong bojone kok saking saking jujur. Nek kuwi ora tegas jujur ning ngajur, masa nek selingkuh kok ana omongan. Lah koyo bojone sing penting ngomong dene yo ngomong. Bar ngomong ki beda-beda. Tidak semua kejujuran ki hasil. Tak takon sing bitu-bitu kayak iki nek anu diantepi bojone to. Lah iya. Ngakune karo aku bidur mangan walang. Kowe ngomong aku bar tawuran aku. Tawuran apa? Aku diantil mundru bojone kok. Kaya apa ya ning alhamdulillah. Ngestaken dawuh. Nggih. Bacange saos panglipur gegojekan ya diselang-seling. Iya. Seling mbok bilih Wis mangke ana wonten. pamundhut lewat WA. Oh nggih. Niki Mbak wau Cange. mboten. Mbak Cange kula nyuwun tetembangan Nggih. saking Mas Gandok. Tembange ya kuwi kudu podang kuning. Lagu menika kula kentun kagem Priyono matur nuwun. Nggih. Mas Priyono. Wah, nggih. Lajeng selamat kagem Mas Blicik pinangka dados RT enggal. Pak RT-ne baru. Si Mas sinten asmane? Berbadi. Mas Berbadi. Berbadi alias Blicik. Berbadi Monggo kepada nek orang ngrubangkon Wah, kuwi berbakti. jenenge Berbadi, poyokane Blicik.
sirahe cilik nek nggo blangkon logo. Lah lumayan sing ndek sirah. Ampun ngoten niku. Lho, Dadi iya. nek amit sirahe cilik nggo blangkon logo ki nek diceluki Mas Badi ningok ngono blangkone sik madhep rono nih. Ini wis Ken mongko bocahe rasa lho, Ken. Nen. Mongko piyayine iki rasa lho. Lah pripun? Lah nganu wis ora diuntu metik. Aja nyepelekke sirah cilik. Lah pripun? Lho ketua laron kae gundhike sirahe kur cilik. Lho nyatane yo bolone akeh tenan kok. Lho. Bojoku ki saking randhe gawean, laron wis disurvei. Dan kita itu harus detail dong. Oh iya dong, iya. Dari bawah. Bawah. Iya. Melakno ngepek bojo aku ki yo mergo detail. Lah iya. Aku nek ayu yo. Alah. Apa? Mane. Ning yo kuwi bojo ki ora mung nyawang kesini. Lah Nek iya. upayu iso luntur. Ning Sing penting iso ngaten-ngaten. di mana bener. ada kekurangan di situ ada kelebihan. Nek kowe ndek kekurangan ya aku sing iso nutup. Heeh. Wingi ki tak tutup kurang 2.500, Pak. Maksudnya ora kuwi. Dadi umpama aku ki kurang cerdas, kowe kudu cerdas. Oh. Padahal kaya Pak Dalangmu cerita. Heeh. Jare gur modal apa ngono mau. Lah kae itu saling menutup, lho ora saling nek. Lah iya. Jan dalange kur ketutup terus ajane iki. Buka nutup ora. Niki ugi wonten bakule peyek. Peyek, peyek. Poyok apa peyek kuwi kok poyok. Kowe kok anggere ngono tak suwek tenan kowe. Suwek ki nek di ngene kae. Kuwi bakule peyek ora peyek. Bakule peyek Sari Menir Gunung Kidul ngersake lagu pepeling. Ya, engko Katresnan kula tampi matur nuwun. Alhamdulillah. Oh, anyir-anyir Pak. Ambune nek duit anyir ki. Coba, Pak. Coba. Duit anyar rambune nyenengke. Ning nek lelakon anyar yo yuh alah. Ambune tekan ngendi-endi. Menapa menika pepeling rumiyin? Anu ya wis manut. Pepeling rumiyin lajeng mengke pola Ah. jengaken ingkang gumyak gaya. Mugi mangke Ben pembile sungguh. Pak Ya. Lurah, Pak Pendewano, Nggih. Pak Dimas ngersakaken lagun. Pokoke betah menggali pripun-pripun. Lan ngaturke matur nuwun Mas Gayul, Mas Ompong sak kanca ya wis paring panyengkuyung muga-muga do lancar rezekine. Amin Allahumma. Amin. Juragane bakso Mas Didik, bakso Wariyun ya kepareng-paring panyengkuyung. Oh nggih. Kaya Pak RW bawa ya rawuh tindak rene. Ha iya. Mas Didik. Mas Didik. Dui. Jleng. Titit. Malah sarupit to. Juragane bakso Mas Didik. Kuwi ana lagune. Kepiye? Didik dui. Kakek titit. Lho, malah saru. Mah aku Lah nek masa saru juragane bakso ra ndek titit. tegese iki tit ki sempritan. Pepeling, Ya pepeling, lagune pepeling. kan titit duit ora didit duit. Sok Duit. Iki nganggo bawa ora Mbak Niken? ngagem-ngagem. Nganggo bawa. Ben ketemu rasane. Bawa RW. Nagih blangkon. Wingi aku janji aku ditambahi 700 to. Pesen blangkon loro le dadi setengah tahun. Ya wis bejamu Mas Didi. Lah kudune iki nek blangkonku aja pesen. Kenapa? Kaya kulone langsung dadi. Mara rono, niki blangkone sinten? Langsung dinggo pas monggo artane. Pas urusane keri. Kuwi musruk jenenge ya. Sing ora oleh apa-apa ora ming siji. Apa? Margia. Sedina montang-manting. Mau Nggih, tak pun tukoke pinangkani rokok nggih, kowe Pak. nolak. Yo. Rukun Islam. Tepuk tangan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sik, aja seneng sik. Iki keplok tangan ini iki nyelawe ya dadi 200 ya. Aku ki nek dikeplok iki mak glek ngono malah. Lah ngopo? Mending nyenyet ora kelangan biaya. Lha wingi ora ya WA ki bleng-bleng gebangetan. Jamak. Wong nganti pelit lho. Kan wis tak kok nyepaki anggaran dhewe to, Pak. Mu nyepaki anggaran kok 10.000 ki yo kepiye jenengan? Roto iki 10.000. Tukoke apa? Rondak.
Pajake suket tak dirondap. Kulewe brondol kabeh. Ya. Kang lima put niki Wis tak cepake. Arep ndi Ya ngono kuwi bojoku ki sok. Arep ngopo kuwi arep ngopo kuwi? Rombongan apa rombongan? Arep ngopo kok uwik? Dompete Spiderman. Tak dewa nyuwun pangapunten. Dompete kok apik banget kuwi. lho jare seragame kok nabang. Dompetku anu Pak ning tesih muat niki Pak. Monggo Pak. Amin. Ayo. Sopo sing kae kuwi? Balekno 48 ya. Berat. Piro rene iki? 50 balekke 48. Berarti kene 2000. Lho sedekah kan sing penting ikhlas. Lah pas tak ning 50 aku ora entuk ganjaran. Mending 2000 berkah barokah. Apa pilih nampani 50 ning kowe ngene? Pilih ndi? Sing apik losno kekno poyo. Nah, losno kekno poyo. Lha poyo ketoke kere kake cukup iki. Lho. Apa ya? Nek dimane kaya ora duwe ning cukup iki. Cukup Apa iso? apa? Cukup menderita. Padha wae. Sorry ya. Cukup menderita. Aku padahal ora ning kene ora wani-wani. Wingi ning omahku wis sungkem aku. Kowe iso Kene diantem aku. los. Iso diantem setik lho saka kajian iki. Iki tekan ngendi iki, Mas? Kantindakno mring para sasama Wah, apik ape suarane. 50 elik Aja padha ditinggalke Tepuk tangan. Kula pun tuna 50. Lho kan tempat mengadu, aspirasi. Aspirasi tak sampai. Mengadu ki ya delok-delok kok wong rumah tanggane awake dhewe kok ya mengadu karo Pak Dimas ya kleru. Lho, Pak Dewan ki juga memperhatikan keadaan rumah tangga kita. Lho. masa Lah kur- umpamaan mosok ngerti kemiskinan kok tegel to panjenengan. Kowe jan malah nyedak Pak Dimas kae. Sinten iki? Rukun Islam puniku Sepinten, Pak? sahadate Kang Sahadate Kang Angka Sak ngapunten Pak, watile nundhuki tenan. Ya ngepaske, ya Ora tak terus. Kang angka 2 salat Dene kang telu Ramadan nindake poso papa jaga ping 5 ibadah haji rukun Islam Tepuk tangan. Katampio tembangipun pepeling pun kesaken manengkung juragan marang Gusti Peyek. Kang Murba dumadi Pak Prapto sari Prapto, menir monggo nggih, sari Mas menir. Bismillah punawiti lancar sedaya Yo. Yo.
istiqomah lan sing tunggal luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sing ngetoke tidak mungkin amir lan kisah jangkepe ayo kami salat sunah aja sembrono iku perintah agama elingono donya mung sedina sampun lan kuwatan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok buka suara dek kita sekegur ternyata wis wajine tansah dielinge wis wajine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembayang ngatepi wajib kangure pangeran sholat lagi jaga ing agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanika luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tinggal tidak mungkar marim lan kisah jangkepe prayoga salat sunah aja sembrono iku perintah agama elingono donya sebelah kawakan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok buka suarga nyendikani dawuh sampun setunggal lagon pepeling ing pambuka Payek. Alhamdulillah. Payek. Juragane payek muga-muga anggone dedagangan laris manis Tanjung Kimpul. Barang habis uang kumpul. Dadi rezeki sing manfaat kalal donya tumekaning delahan. Amin Allahumma amin Mas Kenyit. Pamundhut ana sing urung dipinangkani meneh isih ana podang kuning. Podang kuning permanukan. Podang kuning. Engko umpamane ikan sing bawa murbal sing menerjemahkan. Dadi kula basa Jawa Jawa sing bojo kula menerjemahkan bahasa Indonesia atau bahasa nasional. Nggih, cobi Pak. Sing ngersake sinten menika? Ingkang ngersakaken menika Mas Gandok. Nggih. Terus mengko ana pamundutan meneh saka kadangku. Ana sing ngersake dangdutan Mas Suparman njaluk lagu Kerinduan. Nggih. Aku iki dudu Superman. Superman. Era Superman. Nadyan wujud temo pleci Peksi. peksi Aku ngapa? terjemah Nerjemahke. Maksudnya
Ngene lho. Najan wujude mung peksi. Najan wujude mung peksi aku menerjemahkan. Walaupun hanya seekor burung. Iya. Enak. Baca Indonesia aku. Gawe talining ronto membuat tali asmara yang akan membuat jatuh cinta. Malah arep nyokot kono kon terjemahno. Iya kan apa-apa untung aku siap iki Mas. Sing jenenge menjiwai apa ngono kuwi. Sing jenenge seniman harus menjiwai. Ojo Menjiwai. waton nyanyi. Iki lagune apa to iki? Heeh. Misale lagune iki Podang Kuning. Nek nuansane iki rada sedih. Lah Dhewe iya. sing ngatur iki kudu Ketok rada sedih. walaupun hanya seekor baut ngono. Sedih. Nek bahagia yo ekspresi muka iki. Iya. Mimik wajah itu. Nah, Wah, lho ora kudu dipaske. Ponaku iki mimik wajah nangis wae kok. Soren ora mimik Kuwi wajah. jenenge blocking karo acting kae. Oh, kayak blocking ini racing jadi blocking. Alus manis tur merah. Coba baut yo. Diterjemahke sulit. Sulit. Lah saya angel iki. Halus manis, halus manis. Ora nek merak ya apa? Merak hati. Hatinya merak. Iku salah meneh iki. Pokoke tetap sulit. Iya. Nah, penak to kandhane kaya. Wes wenggona gula lono. Golek isi podang jenar. Iba bungae Piku nyanding bisa dadi malah ketarik. tombo Ya. Yo. Tapi podang kuning. Podang kuning katur monggo. Yo. Iso awan ning omah wis ora rasan kaluyuran anggoleki sing Bencong